Assalamualaikum teman-teman. Jumpa, like, komen, dan subscribe. Persiapan masak. Persiapan ngetem. Oke, ngetem sih ya mak ya. Ngetem, muncak kapes. Oh, kurang ada jarang ngumuk. Ada jarang ngumuk. Oh, watok mana pak? Wes kayak dicedhik gini. Nek masuk niki pas banyune umum kena enggak ya, enggak apa-apa. Ben aja ireng emprenge. Ben emprenge enggak ireng. Diparingi awu pinggire. Nek goreke. Hari ora gorek. Bantu bersih-bersih le. Ndi Mas Hari rek. Kan kula nggih. Ngonoan ki nganu lho mbleduk. Heeh, buat rek, tapi ora rek. Enggak apa-apa engko tinggi. Oh, di zaman nggih. Kok kok kidul kono. Anan ya. Ora. Ini lho mau ki sire benakne sanyone kono kan amo. Rebakno heeh. Buka nganu tutupe bes. Apa jenenge? Enggak ngono. Jero niki nek tawone unduan kedi. Yo, ben anu sik kamu disomproti karo baygon. Enggak dulu. Ora iso. Lha nek iso mundur. Enak ini tawon. Ini tawon unduan. Ini anu sama tika itu. Anu wau disomproti baygon lha ngene ning jero lho, Mbak. Ning ngono ora kena. Enggak enak dalane. Bapak sedang Sogen. Sogen. sosis itu apa dah? Mantuku bojone Oh, Epi. alah. Resik-resik dhisik saurunge golek kates. Apa? Ikan. Engko kon rene lho Mak Bimo. Kono nek tamu lho Le. Cuma nganter payek terus paso lho. Sing cilik kae, Har. Serodok kulon kae. Nggih. Ikan. Wah panas lho Lele. Ada keringan biasa nyapu. Remen ya ben jenengan kalih jaranan. Nggih. Masa jam pinten wau dalu? 12. Beh. Tembah jajan apa? Sambut mbah nawen sekul. Kali kacang. Original. Florigina. Jenengan ki hiburane jan kathah nggih. Teng pundi-pundi ngertos lek enten jaranan, wayang. Pengen apa-apa, pengen. Benguken jenengan dhewe pun jenengan jangan. Pon, Empun. Loh, mboten jenengan komrian to, Bek? pon, jalu. Walah. Doyan har awakmu har. Doyan yo an. Mancai brambang bawang karo mitine lombok. Kingko rencananya arep masak oseng-oseng kates ya.
Mampet kok di bawah. Mengke lek mboten senang pedes, lomboke dikurangi mawon mboten napa-napa, Bek. Kena main titik. Niki bawa sak menteni kita sik kirang pedes kok. Jenengan? Niki wau duka pinten niku wau gansal napa sekawan lomboke? Sira, telu, papat, Lima. 5, 6, 7. Pitu walaan mau wis tak longi. Palain. Gur-gur. Nggih, kula nggih seneng lek pedes. Langu maca kolek mboten pedes. Benguke jenengan wau jenengan oseng napa Oseng. santen? Aduh oseng. Enak to, Bek? Sak kulite napa benguke mawon? Penguke tok. Oh, Kulit yang ane kok. Kulit. Kulit bengok. Bengok tak ada cukup. oh namung kulite wau sing dimasak. Nggih. Ki arep ngerah kates. Katese sing rada kula Har. Sing rada sek. Heeh, sing cilik ae sing rada nyadam. As. Yo. Ceblok telu. Ora apa-apa. Ki sing putih ki. Sing cilik mau ndi wae kae. Ki mau ki sire mek ngerah siji, tapi sing ceblok walah telu. Nggak telu, guys. Kuwi dhewe wihar. Sapa ya engko diwehne sapa? Jenengan beto Bek nggih mengke? Wis sing cilik putih. Heeh, wis sik putih wi dimasak karo pete karo dongso enak. Sing niku mawon sing tengah Bek. Nggih. Ki mau oleh telu. Asine ki arep ngerah siji tapi mergo katut ya wis lah oleh telu. Engko tenggile jenengan beto ya, Bek. Sing tengah mawon ya, Bek. Nggih. Engko lek kekataan separo mawon mboten napa-napa. Golek nubah. Ya apa? Gila, Mak. Pon lekas umup ya, Bek. Ini berubuk. Dan buka nggih, Mbak. Alah kandel ae, Bek, mboten napa-napa. Sing kandel mawon. Niki lho ngono dengkek nih, Bu. Oh, alah nggih. Sing pucuk niku jenengan bacok kedik kersane kenging didekne, Bek. Engeng.
Separo mawon mboten napa-napa. Jenengan bacok mawon niku mboten usah didamel. Sing bongkote timbangane angel pek. Enak. Jenengan bacok mriki lho, Pek. Mane mano. Ngeten, mriki tongko sing dimasak sing niki mawon. Mboten eman-eman wong kathah kok. Mboten napa-napa. Enak. Wes sregepe. Arep gawe apa, Kang? Keturon. Engko nggak perlu motongi ya, berarti sing dingge cagak har. Ki kan wes semene nggak apa-apa. Maksudku dhuwure semene iki lho nggak apa-apa. Dawane. Dioseng mawon nggih, Bek, mboten usah disanten. Wau kula mbeta urang. Lek dioseng enak lek diparingi urang, diparingi kecap ngoten. Tutorial ngonceki kates. Kowe ra sama mari. Alhamdulillah wis mari gerek ngresiki isine nggih, Bek. Kenging mboten, Bek. Ha dari chef. Mboten napa-napa. Pagi di Anu, gablok. lemet. Katenane lemet. Ya tasik putih ta, Bek? Nggih, Nggih, mboten. radi putih. Mboten. Neng Kurang mateng titik lek dioseng. niki ampun sedengan. Oh, pun sedengan.
Nek kula remen seradi oren ngoten niku. Nggih hybrid. Artinya lemak. Goreng kaku yang ingin pula. Aduh kak. Lemak. Kata sebengkong-bengkong. Ingin doang kain. Nggih, Gek. Napa niku lek lekasnya Adam niku kok kaya putih-putih ngoten lho, Bek, kaya mboten sehat. Nggih. Tapi lo weki nih. Nggih, lek niki lagi timbangane sing dawa ndik winginane nika. Nggih. Taiwan nggih niki. Nggih, Taiwan. Lek Taiwan niku enak. Nah, kula masak kate sak panggi. Kuwi ning biasa ngaten itu. Kadang petakane kula golek anu. Dioseng. Dalem? Jangane wingking ajengane pun matang. Niki embere mboten napa-napa. Resik niki embere. Iki dicuci. Ya katese dicuci. Engko bar diparut ya dicuci neh. Nggih. Engko bar dicuci diparut, pas diparuti diparingi garam. Ben ambune enggak tlutuh terus bene kates iki rada alum ngono ya. Dalem Ada ciutnya. dipasah ya katase. Jan iki dicacah kena, dipasah kena, lek dipasahke luwih cepet. Terus gedhi cilik iki padha. Kaya montore mau dilekek nak. Tutorial carane masak utawa marut kates. Gue bentuknya kayak mie Jawa-Jawa. Kendek nih gua. Nggih, pondu. Ya kendek kan nih. Mboten. Mboten apa-apa. Oke, mboten sedaya, mboten apa-apa, Bek.
dan anu pelajari ketenan nih Napa? kayak apa gambar Gambar apa? nih gue gambar tiang nih Gambar apa Tahar? Bener. Oh, banner. lah apa lagi ya nikahin dia ini Banner napa? Banner apa, Har? ini mah tipat Mboten.